cuando duermo, ahí está. Pinter le mana lagi. Oh, berlang. Oh, saking mriku ora apa-apa. Nggih, saking mriku ora apa-apa. Ah. Aman. Ya ini. Nah, rampung. Ini
Pinter lek menek kok. Wah, beneran. Oh, saking mriku ora apa-apa. Nggih, saking mriku ora apa-apa. Ah. Aman. Ya ini kan. Nah, rampung. Ini
Rapopo. Teori. Aman. Rasanya ada aja dengan berikut telur ketok. Lalu ya, rapopo pak, ketok mereka baik nih.
Thank you.
Ya Allah ya Rabbi, kulanya mati. Inni akhafu min adzabika ya Allah. Thank you.